dicegat Sumiati. Dadi buruh ana ing sawijining pabrik pancen abot. Luweh-luweh yen anggone nyambut gawe mau wektune disiplin. Kadang kala mlebu esuk, mlebu awan utawa mlebu bengi. Kaya kang dialami dening Sumiati lan Suminto bojone, yen sipe padha wae ora dadi masalah, bisa mangkat mulih bebarengan. Nanging yen sipe beda, yen ngepasi mulih bengi, Sumiati mau ndadak dipethuk. Awit omahe rada adoh saka dalan sing diliwati bis jemputan. Anggone omah-omah karo Suminto diparingi momongan loro. Sing siji kelas 5 SD, dene sing sijine lagi sekolah TK. Bejo dene sing gedhe iya Sitarni wis bisa ewang-ewang simake, resik omah lan umbah-umbah. Mula sauger Sumiati dines esuk gawean ngomah wis beres kabeh. Umpama anggone nyapu utawa isah-isah Tarmi mau kurang resik, ya dimaklumi mergo bocah isih cilik lan kudu enggal-enggal adus lan mangkat sekolah. Kuwi wae sadurunge mangkat sekolah uga wis dandani adine lan ndulang supaya ora keri sekolahe. Dene mengko yen mulih sekolah, Sitarni lan Sitarna padha mangsak sarimi sinambi ngenteni tekane si mae lan bapake. Wis 10 tahun anggone nyambut gawe ana pabrik kanggone Sumiati lan Suminto dirasa suwe banget. Yen ora pinter anggone nyelengi utawa ndandani omah, tanggeh lamun asile bisa nglumpuk. Janjane kekarone pengen tuku pit montor, nanging duwite durung nyukupi yen kanggo uang muka. Sumiati pilih jipuk pit montor anyar menyang dealer. Duit 4 yuta kanggo uang muka lan saben sasi kudu setor 400.000 rupiah sakjrone 3 tahun. Tinimbang Sumiati nesu, sidane Suminto mung manut. Dino Senin pas praisip, Suminto banjur menyang dealer njupuk pit montor anyar kanti kredit. Ditukokake pit montor anyar, Tarni lan Tarno seneng banget. Luweh-luweh Sumiati saben dina dikon ngajari bojone lan ajar numpak pit montor anyare ana ing lapangan. Seminggu anggone ajar pit montor, Sumiati wis bisa lan wani numpak dhewe. Kaya wong kemaruk lunga menyang ngendi-ngendi numpak pit montor. Prasasat pit montore ora nate leren, picer ditumpaki wae. Maklum lagi seneng-senenge duwe pit montor anyar. Mula mangkat mulih menyang pabrik uga numpak pit montor anyar lan Suminto bojone mung trimo ngepit ontel. Janjane Sumiati durung patiyo iso numpak pit montor lan isih grogi yen kepethuk montor liwat. Lagi enak-enake numpak pit montor rada banter, dadak ana wong luruhi. Mula anggone nyetang dadi oling lan tabrakan karo truk sing momot wedi. Sumiati tiba ngliwang, pit montore remuk, nyawane Sumiati wis ora ketututan. Bejodine truk sing arep tabrak lari bisa ditututi lan gelem tanggung jawab.
Krungu menawa Sumiati bojone kacilakan lan nemai tiwas, Suminto nangis geru-geru semono uga anak-anake. Dalan perapatan sing dinggo tabrakan Sumiati lan nemai tiwas pancen bebayani. Ora pisan pindho kedadian mau dialami dening wong sing liwat lan kerep-kerepe banjur nemai tiwas. Jarene saben malam Jumuh Wage, perapatan kasebut disebari kembang setaman lan piranti liyane dening sawijining wong sing nyolowadi. Miturut kabar sing wis sumebar ing desa Kemiri, ana wong sing ngingu pesugihan lan saben taun mesti njaluk tumbal. Dene sing dadi tumbale racak-racake wong wadon sing ayu. Mbok menawa wae Sumiati klebu seket lan bakal dinggo tumbal pesugihane. Nanging bab kabar mau bener lan orane durung padha ngerti. Mung wae sauger ana kacilakan ing perapatan kasebut, mesti sing dadi tiwas wong wadon lan racake rupane ayu lan isih enom. Perapatan dalan sing dienggo tabrakan Sumiati katon wingit, luweh-luweh ing wanci bengi. Biyen ana wong meranguli sawijining wong wadon sing ngadeg ana perapatan ijen. Dheweke nangis jare goleki kupinge sing sesisih. Bareng ditamatake, wong wadon mau jeblas Sumiati. Wong sing kebeneran liwat perapatan kasebut dadi wedi lan ngegas pit montore. Nanging nganti polgas pit montore malah mogok. Bareng noleh wong wadon mau mlaku nyerai lan guyu lakak-lakak. Pit montor sing macet banjur ditinggal semprung. Dheweke tiba semaput. Bejo dene cerak perapatan kasebut ana mai warga lan kebeneran lagi ana njaba. Bareng wong sing kweden mau diupakara lan sadar, dheweke lagi bisa cerita menawa mentas dicegat Sumiati sing jare kelangan kupinge sesisih. Pancen nalika kacilakan perangan sirai Sumiati ana sing remuk, yaiku sisih tengen, malah kupinge remuk lan angel dikukup. Bareng esuke Pak Hono niti priksa ana ing perapatan. Ing kono isih ana getih kental sing wis garing lan daging secuil sing wis dirubung semut. Pak Hono sing manggon ana ing cerak perapatan mau banjur kondo marang Suminto bojone Sumiati sing isih tanggane supaya anggone padha maca yasin lan tahlil ing malam pitung dinane Sumiati ora manggon ana ngomahe Suminto, nanging manggon ana ing latare Pak Hono cerak perapatan. Bengi iku suasanane hening banget. Tonggo teparo lan kanca pabrik padha kusuk anggone maca yasin lan tahlil. Jam 10 bengi acara yasinan lan tahlil wis rampung. Tonggo teparo lan kancane Sumiati padha mulih. Dene sing kudu dines bengi padha bablas nyambut gawe lan ora setitik sing padha atur bela sungkawa marang Suminto. Sakwise dianakake maca yasinan lan tahlilan ana ing cerak perapatan, wong-wong sing padha liwat utamane kancane nyambut gawe Sumiati ora padha wedi. Awit ora mung wong siji tok sing dicegat Sumiati, malah kanca liyane uga ana sing nate dicegat. Jarine Sumiati kepengin nunut tekan pabrik. Ana sing dicegat Sumiati, jari arwah Sumiati durung tentrem lan njaluk ditulungi. Makne bocah-bocah wis nate mulih, nanging mung ngatek ana ngarep lawang sak berbetan. Bareng aku arep metu dheweke malah lunga, "Mbah menyang endi?" Kandane Kang Sunar ngepasi malam telung dinanan, lampu listrik omah iki mati oglangan. Nanging nalika keluargane Sumiati padha teka saka ampel, lampune urip meneh.
malah ponakane Sumiati sing omahe ampel diweruhi Sumiati ngadeg ana ing gapura sajak mbagekake. Bareng bocah mau noleh maneh arwah Sumiati wis ilang. Aku dhewe ya rada bingung. Apa sak temene simake bocah-bocah matine durung sampurno? Muga-muga sakwise diwacaake Yasin lan tahlil ing cerak prapatan kulon desa wingi, arwah simake bocah-bocah ora ngaton maneh lan klambrangan nyegati wong liwat. Kandene Suminto marang penulis. Yen kelingan lelakone Sumiati sing cendak umure mau, penulis mung bisa mrebes melas. Awit Sumiati swargi piyayine apian, grapiak semanak lan ayu rupane. Pawakane lencir lan kulite kuning jan ayu tenan. Sugeng tindak Sumiati, uga-muga entuk dalan sing padhang.